Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ipon Maiska Tianwal Santoso saking kelas kaliwelas OTKP setunggal nomor absen 18. Sakniki kula badhe njlentrehaken babagan tembang gambuh lan nebangaken tembang gambuh ingkang kula ndamel piyambak. Tembang gambuh setunggal Guru Kotra. Guru kotrone yaiku ana 5. Guru lagune yaiku U, I, U, lan O. Guru bilangane yaiku 7, 11, 8, lan 8. Watake tembang gambuh. Watake tembang gambuh yaiku supeteting kakulawargan utawi akrab utawi sumadulur. Ngandharake tantangan kang gareng, cocok kanggo ngandharake bab-bab kang kasifat paseduluran, piwulang, pitutur, lan kekarepan. Maknane tembang gambuh. Miturut maknane, tembang gambuh iku nggambarake watak pawungan kang ngancik diwasa utawi pribadi kang sansaya diwasa. Mula bisa njumbuhake kabutuhan lahir lan batin, keluarga lan masyarakat, lan pribadi karo Gusti. Kula badhe nembang tembang gambuh ingkang kula ndamel piyambak. Urip ing dunya iku kudu gawe sikap becik luhur srawung kali kancatan iri ati bebarengan urip rukun amri tantra ing mangkono. Kap semanten atur kula menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.